Wah, sing jeneng wong sesideman ki beda karo wong karaoke. Iya kan ki sesideman ya meneng-meneng lho maksude. Loh, ora wae aku nak karaoke pamit bojoku. Le pamit piye? Aku arep karaoke. Ngapa to Mas kok dadak karaoke olah suara, olah vokal. Timbang karcise ketemu ning jaket. Nah, modar. Apa? Ya, kowe lakonmu kowe. Kok Mas Nota pembayaran karaoke disak bojone Tati nah ya. Bareng boncengan dileboni sake. Iki apa, Mas? Lah iya. Kok ana tulisane Nova 60.000. Rita 70. padahal iki sing ngejak Pak Seno lho. Aku Aku maca. kan ngejak. Lah iya. Ya terus. Jenengan ki ngejak Allah terus kok nek karo bojoku. Sing ngono ya bojomu ya Allah tak jak Allah ya. Lah nek arep nolak karo bose ya piye? Wis gak nembang. Ora kabare kok kanthi tekan Rembang bareng Mas.